Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ihza putra. Nami kula Zhafirah. ADW dinten iki ajeng teng pundi, Mbak? Puri Mataram. Sepi ben gone langsung mawon. Cekidot. Nggih, sakniki kula kalih Mbak Zhafirah sampun teng Puri Mataram. Kepripun mlebete? Nggih langsung mawon mlebet nggih? Nggih, yuk. Nggih, yuk. Yuk. Sakniki napa ya, Pak? Nembe jalan-jalan. Wah, wasri meni pokoke. Pengen meroh? Nih. Bagus toh, Mbak? Iya. Aduh, bagus kayak gini susah. Kamu ngapain? Sakniki ajeng ngomong aja. napa ya? Kita ngomong. Ajeng apa ya? Nika lho, kalene deres meni. Ini sungai alami ini. Dari apa aja? Wah, nggone apik. Tur kok rasane piye ya? Adem. Mm-mm. Sir. Mendung-mendung ngono kae. Mendung, guys. Lho ini kok mendung. Mendung peteng. Tapi kok awane sejuk. Kok mergono iwake apa piye? Lho mergono iwak. Tadi ada ikan. Iya. Itu ada jembatan. Wah, nonton jembatan, guys. Jembatannya kita api nih, nganu, dinggo spot. Apa ora? Iya enggak, Mbak? Iya dong. Oh, semawan di review jembatannya.
Iki lho nang ono kacamata to. Kae mbok buta. Ora ono kacamatane ning ndi? Ihza. Kayak orang lain ya. Nggih, sakniki ajeng teng Taman Bunga nggih, Mbak. Taman Iya. Bungane Puri Mataram. Jadi ini wong sing apik. Itu nggih. Nggak ngerti ya, cek wae ya. Nah, sakniki kula kali Mbak Zhafirah ajeng pundi, Mbak? Taman bunga. Nggih, ajeng teng Taman Bunga kados spot paling apik nggih, Mbak. Nggih. Teng Puri Mataram. Langsung mawon dicobi. Cekap semanten jalan-jalannya ada di meniki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wonten Mas Dodi juga. Baca